Wes 1 karo 2 pilih ndi? 2. Tak sini saya ket. Ora dudu. Bocah kok iso. Oh, baik. Adan. Dan. Baik kan. Bangong. Oh, tak tekone. 3 karo 2 kendi. Iya, selalu tuh. Eh? Diprolek. Atraksi wayahmu kudu sing apik. Kowe ngene sing atus Daerah sono, kalian. Ini. Nah, totok nih Mas Ambang. Cak cilik ora itu, gowo duit akeh. Berapa kok? Di rungokno. Berapa kok? Itu rungokno. Tapi gotong betul ya. Tenanan. Iya dong. Iki nyapa? Ayo. Nyapa? Ngeses. Sama ses. Iso dimatne iki lho. Kowe bar mangan sate gue to. Untuk cuma beras sate gue mau. Bahasa aku mau ora ngono. Iya Mang Buntu. Wah. Kowe nyentak bar mangan gue. Gue bari yundi. Jujur. Nah, gue pas kok kok sate. Bocah nek jujur ya ngene iki lho. Aku ora trimo. Lah ngopo ora trimo? Tak pengen ngono kuwi. Oh ya pengen ngono kuwi. Ya bolase tak kudu ki prasane apik. Lho masa iki. Lah AA yo pengen. Oh ya pengen. Pengen ta? Dan juga gasu. Bolas. Bisa ngontek Bisa. Mas ses. Kategori ya, Bro.
tak trolling. Tak senter gak apik bae rabi. Lah kok iso rapi nggih rapi iki ngopo? Enek nokene. Nokene nang ndi ta? Nokene diondol. Iku tuh wedok iki. Wedok karemu dhewe lho lek iki. Ora, tak senter enek. Masalah. Bandule cara motor enek bandule. Bandul ndok kuwi. Iki jenenge wedok wanita. Wandu. Apa kuwi? Apa wandu? Lah. Cahayu nek koyo ngene lho ngene iki nek iki ke tanggapan macake kan sesasi kebon. Ayo apa? Iki juga lah kok cengole. Dadi mbok regani Tekono. Tekono. Nduk Cahayu aja dadi gilane atimu lho nduk ya. Sing ngejak omong ki nek kene iki lho. Iki kok mantu-mantu Brono. Alah ngene iki lho kulino. Aja dadi tangis gilane atimu lho nduk. Susu apa gombal kok. Wah stres kok. Bari stres. Apa tumul nangis? Apa mas? Eh? Apa mas? Kok malah wedok? Enak setelane kok. Halo. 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 Oh, salah wedok. Oh bisa. Kok dia aku ki urip tahun-tahunan iso. Baru iki ngerti. Jangan ditetek, dibaca aja, Mas. Oh, Nah, kamu tuh malah cara ngokor, Mas. setelane. Wanita. Hai. Oh. Jadi tadi mas aku ditekuk loh mas. Loro mas hatiku kok tekuk loro mas. Tiok ning kono ki lho. Lah sampe lorone melorot. Tuman ngono kuwi. Mbak yen ning nggon acara bahagiane Mas Trian urun bedonga. Kula jenenge mas. Nggih lho. Nggih. Matur sembah nuwun. Damel Mas Rian kalian Mbak Sugeng. Oh sak keluarga. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sampun niki. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Ini satu sama. Iki apa to kok iso cair. Ketane trian iki gitu. Anu atusane. Hah? Mun aku Saya sampai ngacak bojoku banget. Kalau Apa menika Ibu Sukenti? susu apa? Sukenti. Sukenti. Ibu Sukenti. Oh, Bu Sukenti. Menika. Nah, gini lu jeng santai Bu Sukenti ya Allah dah. Wah, di depan aku nih nih yo. Hah? Rono. Kono kok. Aku tuh nonton mas. Ini tengok. Nah. Bodoh ta iki? Bodoh. Bodoh,